Eh mas, orang kerubutan Madirono rek. Ya ya ya, kandangane iki. Iso apa nglakoke wayang papan? Iso wae. Nyepeleke ora. Kowe menungso ora tatanan, sampean sing ora tatanan. Gareng kudune ngerti. Hei, mungsumu ki aku ora kowe. Aja ngune-uneke kakangku sampean ae dhewe. Ayo nek wani kowe karo aku, gareng karo Begawan Durna. Napa kula luput kok nek Krisma Namandra kemana? Lho, ora seneng luput. Nanging kowe nyangkla sanduring tenggak. Kowe ngino karo Begawan Dina. Kowe padha karo gareng ngino karo Baladewa, ora perkara ngino-kinonan. Sedekandani ra kowe. Menungso apa kaya ngono? Lho, malah ngece karo Begawan Durna, ngece karo Baladewa. Apa-apamu? Wah, yen ngono pancen peparange Krisma Namandra kemana kuwi mung pono kawan. Petro sing utusan kakangne nolo gareng karo Bagong pancen kepara nyata. Terus nek kersane sampean sani kepripun? Kowe bali, bali teng Pundi? Bali nang omahmu. Kowe ora samboyong Purantawati, mboten iso, kula tetep kudu mboyong Purantawati. Kudu padha bali saka negara Durnawati, ora iso. Bali-bali piye? Wis ora kesel nyuarake omah. Genti-genti akan wujud karakter wayang wetengku nganti mulus e. Saiki ngene wae. Sapa sing kira-kira sing kok kadedaning Begawan Durna wenang Mboyong Purantawati? Oke, oke. Oke. Kono wis nantang urung go ngurung tak anteni. Ngetoke sayembara apa piye? Yo, aku tak ngetoke sayembara. Yo. Aku tak ngetoke nggon aku. Iki kok awakku mulur iki ngapa ta iki? Teng. Ngapa? Ora. Wala, iki mati kene. Se. Se ora tenanangan kowe. Lho, iki ra suarane Bagong to iki. Heeh. Aku ngapa e? Oh, kok dadi wujud Baladewa ta, Gong? Weh. Tenena, tenane. Tenane, heeh. Wulo. Ayo goleke pengilon. Aku lagi pengilon. Loh, wah, jian geleleng tenan iki. Aku iso dadi kaya ngene ngopo to, Reng? Ampuh, aku ora ngerti lah. Kowe mau ki jare ndonga. Aku mung muni Gusti paring ana pengayoman kalian kula. Gusti terus kaya bumine iki keder kae terus aku kaya ditudut saka ngisor terus metu menang ngene iki. Wo, aku kuwale. Kuwale piye? Kudune iki metu sik lagi ditudut. Ora kok ditudut lagi metu kaya ngono. Kowe tak gawe kira matamu lho, Reng. Iki wis kira kok isih kira ora. Dadi Baladewa tenan aku. Heeh. Oh iya. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara. Nala Gareng. Nala Gareng. Ayo to Reng wangsulan to. Iya, iya. Wonten dawuh sinuwun Prabu. Ngatur sembah Prabu. Nun, ngatur sembah Prabu. Bar ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun Prabu Mandura. Iya, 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 iya. Tak tompo Nala Gareng ora liwat Pangestu ning nambah lho. Kula pun dinggo jimat paripe. Nala Gareng sapa sing bengok-bengok nesu kae? Prabu Baladewa. Lho. Wani ngembari marang panguasane ingsun. Nggih, dasar kepara mekate. Iblis lanan. Panon wae jajan-jajan bawa cita mari kira nyalamat tenang kamu jadi cemalo. Kok kata-katane ra cetha. Kulake Baladewa iki ya angel tenan. Kono ki wis kulino saben dina ki nek omong cepet ngono aku kon dadi Baladewa lak gintas kok kon omong cepet ya ora iso. Sama omong aku. Kulake pusaka. Hah? Kulake pusaka. Arep ngopo kowe? Maju arep tak gawe wirang Baladewa. Ana kulake pusaka? Ya. Sakaremu apa? Ya. Linggis apa bendo? Terserah. Graji ya manut arit gelem gelem sing nglantep apa sing niyang terserah paham ora usah nesu ya anane iki mohon perhatian Pak keprohoren dasmu kowe.
Baladewa kok kon sound system ki maksudmu piye? Kowe ki kudu sound system ya, Kang. Kowe ki kampak. Kampak kok kaya sosistem. Manteng para saudara benjang minggu sami kerja bakti. Ngersakaken god ngajeng rumahipun piyambak-piyambak. Matur sembah nuwun. Nganggo feedback barang to. Ganti aku mana iki uga aku kaya rene lho. Iki ras nggo sing nyuwara iki mike. Iki sing ngarepe. Udus lho. Ora ngajar karo kana. Tak golek-golek ora entuk. Nyo. Wis tau ngerti bola dewa dol wedang. Hah? Kebarat. Ampun nesu, ampun nesu. Ampun duka, ampun duka. Kuku karepe dhewe. Konjo digrujuke aku. Golek kene. Ngapa iki kon ngapa? Kon nyengget mlinjo. Iki godhoke. Aku njaluk sing landhep. Kira tekle bejek goblok. Wah, senani terus aku. Iki wae. Iki pipa apa panah? Iki nek ngenani dadak, iki meneh. Masa mateni dadak, iki mergane patimu. Asana sing ditusuk geli. Wah, repot. Dadi bola dewa pisane nya, gelem iki ra gelem ya iki. Nah, iki malah gleleng. Entuk bendus kok ngendi? Anjile bakul degan ora. Awas Surakarta Jamrata. Imbang yen bojo-bojo. Iki Prabu Balita. Ngawur Baladewa. Ah Baladewa seri. Salah ucap. Ketiban Bendokoram merenyo sirawa jedundang Prabu Baladewa Ratu Mandura. Raden Kakrasana. Kakrasana, Kakrasana. Wani pira? Waning pinta. Waning pinta wani pira? Aku ora apal jenenge Baladewa. Prabu Baladewa waning pinta wasi jlodoro anom Kakrasana ya Karsana. Ya Balarama. Ya Prabu, sapa? Balarama. Balarama. Rama tambah. Ha iya. Ya waning pinta ya anom Kakrasana ya ya Raden Karsana. Ya Rejo Karsana. Jo Karsana iki mbane Kiswan. Kae cermo sing mati jeneng aku gugu karepe. Ae ora cenanangan ya. Tak pujek-pujek modar. Ana kakange kok disamplak sirahe sak penake dhewe. Ngati-ati lho, Wer, ngati-ati. Masih sanggup botol kaya pro jagat koko Prabu. Dari ngantos pun nanggen kulo nampi sabdo pangan gani pun bopo durno menikom boten mangling kados sowani pun pono kawan gareng kalian Bagong ingin sowan wonten negari ing Dorowati koko Prabu. Jagat masih sanggup botol Kresno kulo wonten timbalan ing adawu jenat janti kapak no baik. Garing lan Bagong kuwi ponokawan negara ing Ngamarta, padha karo ponokawan negara ing Dorowati. Mula mbok menawa suwane Garing lan Bagong iki ana wigati ingkang bakal diaturake marang Kyai Prabu Dorowati. Kresna timbalono, apa wigatine ponokawan sakarone dene suwanono Praja ing Dorowati? Koko Prabu lenggah ingkang langkung merayogi, kula badhe andangu dhateng suwanipun ponokawan kekalih. Yo, Kresna kaya wis ora kurang kepenak prakaning pun Kakang. Ponokawan Garing
padha rarjo sak praptamu pono kawan noning perut jeng Dorowati nolo gareng non amit pasang Kalimantabik tinebih noing loduni dumawain tawang tuwang linepat noing tulak manu kebareng lo ngaturakan sembah sumo ngeping pangabek diripun ingkeng abdipun nolo gareng kunjuk mersobat duko Gusti kulo ingkeng sinu ning Dorowati sang Prabu Sri Bathara Kresna iya nolo gareng ingsun tompo akarya bombong penggalin sun dining atasi pono kawan drat batur drajati nanging toto kramamu banget goni nuju prono marang penggalin sun matur sembahduan tanpa pepindan mugia damel bombong penggali patuko Gusti kula ingkang sinuling Dorowati prayoga nunggun mulungguh sampun boten kirang prayoga ingkang kula ngabian turung kersa patuko Gusti kula ingkang sinuling Prabu Sri Bathara Kresna iya nolo garing pono kawan Bagong podor harjo sapraptamu pono kawan nunamit pasang Kalimantabik tinebendangnya dunut dumawai tawang-tawang ini ngapa igeng men kaya kowe rasa kaya aku watake dewi-dewi linepana yang tulak manu sinuwun kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk sanda pepodo paduka Gusti kula sang noto Prabu Sri Bathara Kresna jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara Bagong dalem kepenak tembungmu gawe bombong penggali ingsun matur sembah nuwun pangestune ingsun tampan ana pono kawan kula pun dienggo jimat paripen dayana ning kasantosan paring pangestu paduka amawakana kabejaning gesang kula sinuwun iya pono kawan Bagong prayogana sampun mboten kirang prayogi oh nolo gareng kowe padha rancu sak praptamu nolo gareng kados penemban Durna iya aku bendara musuh kalima penemban Durna lenggah wonten mriki ya wis pancen sawetara aku suwan anak Prabu Dorowati bekti kula kunjuk penemban tak tampa tak tampa pangestuku tampan ana ya nolo gareng nun iki sanget anggen kawidatosaken jimat paripe pono kawan Bagong padha rancu sak praptamu pono kawan menika kados penemban Duran Durna ah penemban Durna iya rawuh wonten mriki ya wis sawetara ana wigati sing bakal tak aturake marang anak Prabu Dorowati kowe lah syukur Kang Garwa mboten nderek ora mbok dijak asal ora tau takjak bojoku ora tau takjak mriki ajeng wonten balapan jaran lho hus sing apik ngomong ora karang kula niku gumun napa riyen sampean niku mboten dereng wonten wong kok ora biru kaya ngoten nika wis ora sang dadak werna-werna kabeh iki ming gumantung karo kodrating Wang Mahanasa kodratku kudu kaya ngono ya kudu tak lakoni kanthi tuntas kemarang kewajibanku oh nggih nggih bukti kula nggih penembahan iya ya tak tampa pangestuku ya Bagong nun nggih sanget anggen kawi ndadosaken jimat paripe pono kawan garing padha raja sapraptamu pangestunipun Dara Baladewa wilujeng bukti kula katur ya tak tampa Bagong padha slamet nun nggih pangestunipun Dara Baladewa wilujeng bukti kula kanca nggih Den yo pangestuku tampan ana kula pundi nggo jimat paripe ndara ning kasantosan garing padha rajo pangestunipun Dara Sencaki wilujeng Bagong padha slamet pangestunipun Dara Sencaki wilujeng bukti kula kanca pangestuku tampan ana nun nggih garing padha rajo Patih Udawa Ndara Patih bekti kula kunjo ya tak tampa pangestuku ya garing nun nggih Bagong padha rajo sapraptamu pangestunipun Ndara Patih Udawa wilujeng bekti kula nggih Ndara Patih ya pangestuku tampan ana nun nggih sangat anggen kang dadosaken jimat wah piyai semene kok ming pangestu tok ora ana sing ngekeki apa-apa ya reng anggepmu jur arti kei apa neng kraton kok padake nolo garing wonten dawuh sinuwun gawe kaget nun nggih ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan ingkang sepasin wah sepisan sepisan kemarin kula ngaturaken sembah sumung kemeng mambekti kula kunjuk dungkap angka kalih malih malih menapa sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak coka ceket kula ringkes rembakipun supados samangke Gusti kula ing sinuwun Dorowati enggal priksa menapa ta sababipun dene kula keraya-raya kedarang-darang sowan wonten negari Dorowati apa dikongkon bapakmu sanes apa saka karepmu dhewe sanes apa karang kedempel ana perkara mboten lah ana apa garing
Kula mboten dipun kongkon bapak, kula mboten dipun kongkon kali napa jenenge kula wargane Semar, bojo kula ya ora. Ning mugi dadosna kawuningan. Sampun wonten setunggal candra menika, petruk menika opname. Lho. Petruk apa kuwi mau? Opname. Opname iki apa? Sakit. Lara ngono wae, nggih. Sakit. Lara apa petruk? Wah, wis mboten ngerti. Dipresake nang dokter ya ora dingerteni penyakite. Digawa tengken dukun ya ora mari-mari, dirawuhke para brahmana sewa sugata menyang para nimpuna para pinasis supaya maluyaken Petruk kantong bolong ya ora mari. Monggo Petruk niku meneng ngateng-ngateng teng amben ora ubah ora napa-napa. Matane kedap-kedip. Nyawang usuk. Lah terus Petruk kanane saiki piye? Ah wis mengkari esuk pas sore. Petruk loro tenan lho kare. Lara tenan apa dikira ngapusi. Lha niku nek omong ora tau goroh kok. Lah, sawijining dina kula niku nganti sedih. Nyawang Petruk kanane kaya ngeten niku terus tak tangisi Petruk. Bareng kula tangisi kali Bagong, Petruk niku terus jenggelek. Gregah kaya wong waras nika. Terus apa kali kula jukune segoreng. Ya kula jukuke. Kaya wong mari lara niku mangan ya temal-temal mongko ora nganggo lawuh mung segotok diglondori banyu putih. Iya, nggih. Lah bar makem niku Petruk terus omong kali kula. Reng, kowe kakangku. Sing wajib tak sambati ya mung kowe. Nek Bagong ngono pancen tak anggap wong ora nalar. Ning upama Bagong kuwi ya iso napa persambatku? Aku ya ora apa-apa. Mula cah loro do mlumpuk kene tak kandhani. Aku ki jane ora lara. Aku ki jane ora masuk angin. Aku ki jane waras ning kaya koncatan pikiran. Lho. Petruk kaya koncatan pikiran. Nggih. Lah sing tok gagah sapa to, Truk? Wong ya kowe ki mung wong kere, kowe ki mung batur, kowe ki mung abdi. Upama duwe gegayuhan ki ya dicundhuke karo kahanan. Wong ki nek duwe gegayuhan ngungkuli karo kekuatane dhewe kuwi tegese ngibarate kaya dene cecak nguntal cagak cebol gayu bulan wuta ngitung lintang tange kelakone cepak wurunge mulo ndek gegayuhan iki dicundhuke karo kekuatan ora usah dadak mikir sing abot-abot lho ngaten niku terus Petruk heeh Kang aku arep mikir abot ning aku iki ki mung netepi karo sing wis nate dingendikake lah sing ngendika sapa Petruk terus matur sing ngendika sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna lho aku tahu omong apa karo Petruk mangke riyen dereng ampun dipedhot crita kula dereng rampung apa sinuwun Prabu Ndara Kresna tau tante ngendika karo kowe tahu jaman apa jaman nalika semana ilanging pustaka Jamus Klimasada dicolong Dewi Mustaka Weni nalika semana aku sing senemake pustaka Jamus Klimasada sinuwun Ndarawati tau tante paring dawuh karo aku sapa sing senemake pustaka Jamus Klimasada nek lanang tak pek mantu nek wedok tak pek anak. Monggo Petruk nalika semanten sing iso ngaturake pustaka Jamus Klimasada mbuh lantarane apa? Ning sing ngaturke teng sampeyan niku Petruk kantong bolong adi kula. Lah kok jebul Petruk niku lel awake lemes ora duwe daya niku mikir pengendika sampeyan. Nuwun sewu lho, Den. Nuwun sewu. Nalindra menika sabda Brahmana Raja sabdaning Nalindra pengendikaning pendhita menika ora kena wola-wali kaya Wikresna tumameng dlancang seta ora kena lumebek. Nek ngendika A ya kudu kelakon A, nek ngendika B ya kudu kelakon B, nek ngendika C ya kudu kelakon C. Mongko panjenengan wis tau tate ngendika. Mongko sing napa pengendika sampeyan Petruk. Lah niki Petruk niki nagih janji karo sampeyan. Gandeng negara Ndarawati saniki geger merga ana wong wadon sing jeneng Purantawati niku Petruk terus lara. Larane Petruk meng digateke karo sinuwun Prabu Kresna, meng ngelingke karo sinuwun Prabu Ndarawati supaya eling karo pengendikane duk nalika semana. Nek sampeyan eling matur nuwun, nek ora teges sampeyan mentala nyumurupi patine Petruk. Monggo Petruk wis omong kali kula, Reng. Kowe ning negara Ndarawati. Terus kowe matura bab janjine sinuwun Kresna. Nek sinuwun Kresna ora gagas, wis ikhlasno aku, Reng.
aku arep golek dalaning pati, aku arep gantung. Nek nganti Petra iki mengko tekaning pati, anuun sewu panjenengane Sinodorowati tegese utang nyawa karo Nala Gareng. Panjenengan utang nyawa kalih kula. Nek nganti sampean ora netepati janji sing pun panate pangendikake terus dadi jalaran Petruk tekaning pati ateges Sinuwun Dorowati utang nyawa karo Nala Gareng. Tantri maning Nala Gareng arep awak kula kaya ngeten niku, arep awak kula tangan kula cekot sikil kula becik mata kura kira. Ning nek kula bumi angus negara Dorowati ora nganti telung kedheping netra mesti kula sing kobong. Iya orang le sumbar ki ora. Bumi angus negara Dorowati kok mesti kula sing kobong. Ha kene iki ngrungokke tenanane le omong mencla-mencleng. Mboten nganti sak siring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Negari Dorowati mesti badhe kula osak asih. Kula damel basih busa. Busa basih, busa basih. Pun cekap semanten atur kula. Kemarang kula anengga dateng Sabdatama Paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Nala Gareng wonten dawuh. Satemene aku kepengin netepi marang janji ingkang wis ndak aturake marang Petruk dunalika semana. Lah niku tegese netepi dateng kalinganipun Paduka Gusti kula ingkang sinuwun Dorowati ning ana bab ingkang dadi pepalang. Napa sinuwun? Bapa menembang duna rawuh mrene iki uga bakal kepengin boyong lawan anakku Purantawati. Lo. Niki iya Nala Gareng. Ajeng dijawabke kalih arep didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara. Lesmana anak Ngastina. Iya pancen mengkono Nala Gareng. Pancen arep didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara. Oke. Nuwun sewu, Sinu. Niki perlu dirembuk ampun sembrono. Iya, dirembuk sing bab apa? Lho, bab sampean ajeng maringake nyeng putra katur Begawan Durna ajeng dilidhap karo Lesmana Mandrakumara menika nuwun sewu. Nuwun sewu. Kula tak takon panjenengan menika wong tuwa napa dudu? Lho, aku wong tuwa sing duweni putra Dewi Purantawati, mestine kaya ngono. Saiki wong tuwa ngendi? Wong tuwa pundi sing ora kepengin anake wedok menika mukti? Kula tak takon. Wong tuwa ngendi sing ora kepengin anake wedok menika mukti? Menika mboten wonten. Sing jeneng wong tuwa niku kudu isa napake kamuktene anak. Kudu isa napake kamuktene anak. Iya Nala Gareng. Terus saniki kula tak nyuwun pirsa. Nek nganti Dewi Purantawati menika didhape karo Lesmana Mandrakumara, nuwun sewu, napa panjenengan mboten mangertosi kondange Ndara Lesmana? Hah? Ndara Lesmana menika arepa putra ratu, arepa nika putra Nalindra, arepa menika sesuk bakal gumanti ke prabuning Prabu Duryudana. Ning nuwun sewu, wong sak jagat niku wis ngerti nek Lesmana niku anak ratu ning rada kentir. Napa sampeyan mentala? Putra putri sampeyan sing ayu wis tiyang warna. Lah kok didhawuhi karo wong lanang sing rada kendhir. Ya bener, Lesmana menika sugih bandha bandhu, persasat kadonyane seprapat jagat diuja karo wong tuane. Ning nuwun sewu, apa ya kabagyaning batin menika saged sinanding nek nyanding wong lanang bojo sing nuwun sewu uteke ora genep. Kula nuwun sewu lho menika namung ngemutaken. Neng mau semantan panjenengan badhe maringaken monggo ateges badhe kula biyawaraken wonten pundi-pundi papan. Nek Ratu Dorowati menika blereng dhateng kamukten, ning ora iso metung dalan sing bener. Sulap karo kamukten nganti mentala nyengsarake anake dhewe didhawuh karo anak ratu sing rada kocluk. Menika mawon. Niku estu kula mboten goro. Ning menawi dipun rabi kalian Petra. Lho Petra menika mung wong batur gedhi bal 17. Petra niku mung ponokawan. Ning apa kabagyaning lahir batin menika diukur karo akeh brana picis? Mboten. Kabagyaning wong urip menika mboten ukuran akeh brana picis. Malah kadang kala wong sing ngokean brana picis, wong sing sugih, wong sing duwe derajat pangkat niku janjane pendak dina tanggungane utang miliaran. Mula akeh wong sing sugih, akeh wong sing duwe pangkat prajat, akeh sing duwe kelungguhan niku adane penyakite mesti stroke. Ora iso ngapa-ngapa, perot terus mudhar.
Ning kula nuwun sewu, Petro nika wangean ora duwe tanggungan apa-apa, urip sak madya, mangan sego dipangan karo jangan ya dilakoni, ngombe wedang putih ya dilakoni. Ning ora doyak-oyak utang, ora doyak-oyak tanggungan, mula uripe ayem. Wong uripe ayem niku awake lemu. Ajan. Nenek sampeyan maringake dateng Sinun Prabu Duryudana monggo ora apa-apa. Arpa ing putra menika sapa utawi lenggah wonten ing Gorong Ngastina lungguh kursi apik nganggo gelang anti ting krompyang nganggo jarik ngibarate blebekan emas ning nek atine rekoso saya kuru putra panjenengan gerah bar niku mboten nonton sampun sing kapitunan ya ngaten niku carane ngeto ampun sembrono ning nek karo Petra. Petra niku urip teng desa, wong desa niku uripe tentrem, ora berisik. Ora kokean pikiran kaya wong kutha. Lenggan arep mangan mingkari jupuk ning lumbung, parine ditata tirik-tirik. Arep jangan apa-apa, mingkari sobo tegal, mongko tandurane ijo-ijo. Lho. Mangan bakwan nyemplung ning kebon lomba. Bakwane telu, lombae 40. Niku ya iso kelakon, pengen kobes kari nggawa godhokan wedang. Gawa ning kebon, kobise diris ning kebon. Lho napa ora gleleh? Wah, Petro niku sawahe jembar kok. Parine lemu-lemu kok. Susune jembar-jembar. Mula kula nuwun sewu nek panjenengan menggalekake Babrana Pisces diparingke kali Begawan Turna, ning batin lara. Nek sampeyan ngrembak perkara kabagyaning lahir batin nggih mangparingke Petro. Nuwun sewu lho sinuwun. Kabagyaning lahir batin menika mormisah. Tegese mormisah piye? Menika mboten saged dipun dadosaken setunggal. Upama iso didadekake setunggal, menika mung pepethinganing titah. Kabagyaning lahir menika mboten saged sumanding kaliyan kabagyaning batin tegesipun kabagyaning lahir numpuk brana picis ning kabagyaning batin ora sumanding. Ning kosok baline duwe kabagyan batin, mesti kabagyaning lahir bakal sumanding. Niku sing disebut mormisah. Mengkono to kare. Nggih. Nengke gumantung panjenengan, monggo mawon. Badhe dipun paringaken Begawan Durna monggo, paringke kula monggo, paringke Begawan Durna entuk wong sugih ning Kentir monggo. Paringke Nala Gareng netepi dhateng perjanji, panjenengan wis lepas saka perjanji. Tur dasare ingkang putra didhawuh karo adhi kula Petro arep ora patek sugih, ning ya seneng atine niku pilihan. Angel sinuwun, angel. Tulung saya wangel. Kalau percaya penjara harus dimingi-mingi warna-warna karo Begawan Durna. Mula ora iso omong apa-apa. Nek pancen dipun paringi Begawan Durna, monggo mboten napa-napa. Kula tak bali tak ngrukti kunarepane Petro. Petro cetha tekaning pati nglalu mergo ora kelakon dawuh karo putramu. Mboten napa-napa. Kula kelangan aji mboten napa-napa. Niku wis dadi resiko kula. Ning kula ancam sampean, kula ancam Petro nganti nglalu mati ora jawab karo anakmu. Oh, tenan yakin sumpah. Bumi langit dadi seksi. Kula seksake kiblat papat segara gunung isine ngrene wengi padhang rembulan panasing srengenge. Kula ora arep tepung karo Prabu Kresna diparingi Begawan Durna. Niku tenan, kula ora arep suwita karo Prabu Kresna. Yen perlu mantan Ngastina tak obrak-abrik legane atiku. Kentos walu gembol manyar-manyar. Duneng dungkul wana dadi alas ras dadi wana. Wah, lah kok kebangetan ngomong ngumbar omongan Nala Gareng. Ing atase kowe mendra cating ponakawan gedhi pal 73 wong elek nyolok mripat. Kowe iki men batur. Lah kok langap-langap drewi kaya grojokan nyerwetek kaya bece sepun bapa tegaran ucapmu barat. Wah, nesu e, Kang. Wani rasa wedi. Durna to? Nah, wani rasa wedi kok. Nek kira-kira ngamuk tak kepruane watu ndiase. Aja kasar-kasar. Men aku dasare wis ora seneng kok kembiyen kok. Nyuwun pangapunten, kula mboten wonten urusan karo sampeyan. Kowe ana urusan karo aku, perkarane napa? Kowe ngeceh karo wong Ngastina. Sapa sing kula ecehi? Putu kula semana mandra kumara. Kowe tak anggep wong Kentir, tak anggep wong edan, tak anggep wong kocrok.
Kowe putra Nalendra nolok garing ora melek mripatmu. Nuwun sewu, kula tak takon, kendir napa mboten? Lho, haah, ning ra. Ora perlu diomongake. Lah, tegese sampean wis ngakoni, omongan kula niku napa goro? Omongan kula niku mau ngapusi. Nek kula omong abang ya kula andake abang, nek nyatane biru ya kula kandake biru, napa wontene? Kula mung kepengin ngiman karo putrane Ndara Kresna, Dewi Prantawati aja nganti didhaup karo putra Nalendra. Sing nuwun sewu rada wah pikirane. Loh, loh. Omonganmu ki iso meneng apa ora? Nolo Garek. Nolo Garek. Kowe iso meneng apa ora? Kowe kebangetan kowe ngatasi derajating Batul Gedibar Witulukar. Kowe nyolok mripat ing Baladewa. Kowe nginuh karo anak Rusmana Mandra Kumara. Eh, Mas. Ora kerubutan. Madirana rek. Iya, iya, iya. Kandangane iki. Iso apa nglakoke wayang papat? Iso wae. Nyepeleke ora. Kowe menungso ora tatanan, sampean sing ora tatanan. Gareng kudune ngerti. Hei, mungsumu ki aku ora kowe. Aja ngune-uneke kakangku sampean ae dhewe. Ayo nek wani kowe karo aku, gareng karo Begawan Durna. Napa kula luput nek Kresna Mandra Kumara? Lho, ora jeneng luput. Nanging kowe nyangkla sanduring tenggak. Kowe ngino karo Begawan Durna. Kowe padha karo gareng ngino karo Baladewa, ora perkara ngino-kinonan. Sedekah ndani ra kowe. Menungsa apa kaya ngono? Lho, malah ngece karo Begawan Durna ngece karo Baladewa. Apa abamu? Wah, yen ngono pancen peparange Rismana Mandra Kumara kuwi mung pono kawan. Petrus sing utusan kakangne nolo garing karo Bagong pancen kepara nyata. Terus nek kersane sampean sani kepripun? Kowe bali, bali teng pundi? Bali nang omahmu. Ora sah mboyong Purantawati, mboten iso, kula tetep kudu mboyong Purantawati. Kudu padha bali saka ing negara Durawati ora iso. Bali-bali piye? Wis ora kesel e suarake omah. Agenti-genti akan wujud karakter wayang wetengku nganti mulus e. Saiki ngene wae. Sapa sing cilik-cilik saka kadadaning Begawan Durna menang mboyong Purantawati? Oke, oke. Oke. Kono wis nantang urung go, urung tak anteni. Hei, ayo ge omong. Malah meneng wae. Lho, kowe iki karepmu piye? Omong piye? Omong kaya Durna wil. Ngetoke sayembara apa piye? Yo, aku tak ngetoke sayembara. Yo. Aku tak ngetoke gonaku. Sopo sing cilik gedene sing kulit dadi Baladewa? Menang boyong. Ya kuwi Dewi Prantawati. Oke, oke, tak tandangi, tak tandangi. Semono kok aku ya arep ngetokke sayembara. Sayembara mu apa? Sapa sing iso nglangkai batange gareng? Lho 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 lho. Iki kok batangku iki piye iki? Oh iya lali aku. Dadi mati kowe nang ora apa-apa. Dengkulmu mlocot ora. Anakku cilik-cilik. Ayo aja aku kok ya. Dudu nang ngene, papane wong netar kadetean. Dudu nang ngene, papane wong. Ayo, metu jom, metu jom, metu jom. Bareng kabeh aja nganti bongok. Thank you.
Kresna Sinayeng manggulung mintunaken. Mintunaken dewi kramanira kang kumitraning asta. Kang mitraning asta aneng asta. Setyaki, wonten timbalan. Kok banjur ngangsek nggonmu sowan, Gusti Prabu? Iye. Nyuwun iti palilah. Iti palilah apa? Keparengku kula badhe ngrencangi dhateng Nalagaring lan Bagong. Mesaken ing atasipun para kawan badhe dipun pulosara dening para sata Kurawa. Setyaki, wonten timbalan. Ingsun ora ngeparengake, Gusti Prabu, kula nyuwun kanthi sanget. Wis to, percaya karo aku. Luwih hafal Kresna tinimbangane Setyaki. Langkung apal kados pundi? Nadyan ngrebda lan gedhabiah cacahing para sata Kurawa nanging ibarate kaya dene gedhabiah kokean cacah ngrebda tanpa guna. Tegesipun 100 cacahing Kurawa kaengko nek nganti iso gawe babak kulite Nalagaring apa dene Bagong. Wis to, aku tak mudhun saka dampar. Gusti Prabu menika sampun sembrono. Garing Bagong menika kegiatanipun sepinten? Inggih, Dyoji. Kula namung badhe melani dateng pun Garing lan Bagong. Wis to, kowe aja kuwatir, mergo aku wis weruh sak nyatane. Mekaten. Mung wawat-wawatana wae Nalagaring lan Bagong. Sira kadhangku entuk ngewangi karo panakawan sak karone, lamun wis padha ketemper yudane tegese wis kepepet tenan lan ora ana dalan kanggo mlayu. Inggih, misalaken dawuh. Ngono ya Setyaki, mriki misalaken dawuh. Kakang Pati Udawa wonten timbalan. Kudana kang padha sibo. Jeneng ing sunat ya nanting kelawan atma jaku Purantawati munggu kepiye mengko nggone bodho bakal ngirep kahanan iki lho nistaken dawuh nyun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Pati Udawa kaya wis ora ana dawuh maneh Kakang Pati Udawa purna gati ning pananggilan sanutasuka ndur ngedhatut jeluk saking dampar kencana kinampit gambaran gading kadharaken sangganing para banjati manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngambil pacaran keprabun kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Naranata kaya sesanti kamulyane. Tututan
lamun masa prawiro tikto yo, prawiro tikto yo. Ronanggono magawiyo kelari rowang wang. Iki Gareng nunggu Patih Sengkuni rakyat Patih kula ngabdi pun nolok Gareng buri kaya orang panglik Bagong enggak rakyat Patih menikah engkang wingkeng Dorositan Surtayu. Yo aku Surtayu Bagong. Walah iki mungsuhe pertama Surtayu rek ngati-hati piye boleke pedhi wong bus nggo ngopo nek kowe mati barang kowe senengane kok mujengi kakane sing ora apik to dongakno kakane menang kok patek-pateke ora. Kersane napa Ndara Patih? Aku goleki kowe. Nggih, pun pinanggih teng mriki. Keparengipun kowe tak jawi gelem apa ora? Nek kula cocok gelem, nek mboten nggih mboten purun. Kowe bali. Bali teng pundi? Nang omahmu. Terus ora sah mboyong Purantawati. Purantawati arti boyone negara Ngastina dadi garwane wayah Mas Saroja Kusuma ya Lesmana Mandra Kumara. Terus kanane Petra piye? Hah? Sampeyan ora paham kok rembugane teng Pasewangan wau. Kula matur sama Prabu Darawati, nek nganti Petra ora lakon dawuh karo Puratawati dheweke ngiklasake patine tegese bakal golek dalane pati tegese arep nglalu. Nek kula mulih mongko ora ana kabar tentang Puratawati, Petra nglalu, nek Petra nglalu kula kelangan adi. Mangane kula kelangan adi, luwung teng iki kula mati tak wujuti. Yen ngono kowe wani karo Kurawa, aja kok Kurawa. Patihe Ngastina ngon wek-wek cakepe tak wek-wek. Reng, mbok ngono kuwi, Reng. Aku sing deg-degan e. Omonganmu terlalu ngawur. Meneng kowe iki tak nggo jontrok men dono susisan. Ngrubut aku ora bakal wedi. Lho, mulo Garing suwarane aja sakepinake dhewe. Sakarepku wong cang-cangmu dhewe kok. Are nyuwara kowe piye sakarepku? Tegese kowe wani karo Kurawa. Wis wani ngadeg nek kene iki tegese aku wani ngadepi Kurawa. Aja mek kowe Surtayu. Ayo Citraksa, Citraksi, Dursasana, Durgapa, Kartamarma, Dursena, Dur Mogati kon maju kabeh. Utak nggo nekran sira iki. Wene bocah iki mripate kira tangane beje kok. Omongane kaya iso mateni geni. Lah kok dadi kaya ngono lho. Kowe iki mundura tak iman aja nganti kowe tekaning pati. Mboten sadi iman kaya bayi iman-iman. Teng mriki buktike sapa? Sing iso ngalahke Nala Gareng menang mboyong Purantawati. Semono uga Kurawa bubar saka tangane Nala Gareng, Petruk dawuh karo Purantawati. Ngono ta, Gong? Cocok. Si aku tak ora minggat lakon dikeroyok Kurawa. Mang maju jajal Nala Gareng apa Kurawa sing bakal mundur saka babaratan. Gareng bareng gelem pencak wae wis nek ndelok awake we wis ora pokro babar blas awakmu karo ilung lit kaya ngono bareng gelem tumandang bengok-bengok banting rono banting rene. Wah seneng aku reng bangga aku duwe kakang kaya kowe ora ujar ora kaul saking bangga-banggaku isih uripe tak kijing kowe reng saking seneng-senengku tenan. Aku pengen nonton selanjutnya kisahnya kaya ngapa nek Gareng kaya iso ngalahke Ndara Surtayu.
Jakarta. Wah, penyakit. Waduh, royong rocok juga ya. Jangan kok minta pamer tumbak kaya ngono kuwi padake aku ora iso nyekel tumbak. Ayo hentekno tumbakmu. Wah iya. Ayo. Ayo dene wer. Jandra. Ape tenan kowe tak dol yo. Hus. Wow, didoyo kok didol. Awas. Loh piye? Saking ngertiku. Wah. Aku diajari Ndoro Janaka ngene iki. Zaman Ndoro Janaka isih muda. Zaman Suwita Begawan Durna terus pendadaran siswa Sukalima. Aku diajari ngene iki. Mergo aku trampil terus dadine aku kena. Ora sok disambi omong. Nggih. Aku karo Petruk ampuh sapa? Ampuh kowe tenan. Petruk nek gelut ya gelut, nek kon nampani panahmu iki ora iso. Kon nampani tombakmu ora iso. Aku dhewe sing diparingi karo Ndoro Janaka. Aku jane ya dikeki. Mosok? Domongi yo. Tenane. Mundur. Aku ora dikeki kaya ngono kuwi, dikeki Japa Mantra. Japa Mantrane. Bapak lumet apa biyung meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Mat ke iki. Aku wong suci ora tau colong jupuk. Tumbak ngenangi aku dadi tumbak rongso andol kilon kowe. Ayo balik. Rasa dada ucil. Ucil. Wong iki kasektene dhewe-dhewe, Mas. Weh, lah kok malah kalah ampun. Piye mau kuwi? Bapak lunga ta apa biyo meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Yo saiki. Bapak lunga biyo meteng. Kok tetep kena? Awang bone meteng kok bapane kelayapan. Bapak lunga ta apa biyung meteng tuwa. Tes-tes dadi banyu. Yo. Bapak lunga ta apa biyung meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Terus omong aku wong suci, aku wong suci. Ora tau colong jupuk, ora tau colong jupuk. Kowe ngenengi aku, kowe ngenengi aku dadi tumbak rongsokan, dadi tumbak rongsokan. Bali, bali. Aku wis ora arep muni kok kon muni to, Kang. Lah sene ora der. Wah. Kudu men siti. Nah. Kudu tatak tanggo tanggo. Lah iya. Ayo diteruske, Rek. Nek pancen kowe anu ponokane Ndoro Janaka bales kae surta yo, bales e, aja kuwatir. Thank you.
ampun men. Mboten nyono babar pisan, nembe pisan menika ing ngadat saben kelampah. Kula menika gelutipun kalian Petro. Lah iya. Ning sagedhakan menika mengsah garing. Wah, garing menika jebul menawi krida ngedapi-dapi keterampilanipun ngalahake Petro. Arep lilin ngantem menika rasane kula rasake ora sepiro. Ning nek bola bali saya suwi saya mumet saya buyer. Kula sumanggaken men. Kula mboten saged ngatasipun kula sumanggaken. Loro kabeh awak kula. Muncal ki tumbak pirang-pirang garing niku ya iso nyaut itu mbak kaya Janaka nika. Wah, edian. Mboten nomo mokal. Ponokawane Janaka mulo keterampilan ya meh padha karo juragane. Lah iya. Ora maju meneh mboten. Bagong ora tumandang mboten man dereng. Mundur man. Kok bathukmu biru ditendang Bagong. Mongkole nendang nganggo teklek. Teklek kayu niku maklothak ngoten larane ra jamak-jamak. Kula sumanggaken gawa gaman pun mboten sak gawa gaman. Gawa gaman ya kalah. Sulaper. Merkosa uripe malah musuh Ponokawan kalah isin menang ora kondang. Sinten sing ajeng pripun-pripun? Sing ajeng nambani Kurawa sing ajeng ngewangi Kurawa. Lah iya, lah terus apa iki sing durung maju? Dur nun. Maju oleh Cah Bagus. Wah nggih. Nadyan rada abot kula lakonane, Pak. Sapa ngerti gareng gila kare kula Bagong gila kare kula. Mami nggih lak maju, Man. Hati-hati ya le nggih. Kendir joget kok mubeng-mubeng ora apa-apa jogeti bebas kok jadilan kang serupane yo mubeng-mubeng oh caedan ndara dursasana yo ajeng napa sampean goleki gare karo kowe nek pun ketemu tak labrak ora gelem minggir ora salah ngrebut Purantawati aja takon dosa bali mingkari jeneng. Berarti mereka ajeng ngelabrak kula. Iya. Wani kok ya aku. Lho wis kebacut kaya ngene kok ora wani. Yo jajal yo. Lho. Jajal piye? Ayo gelut. Wah, la kowe iki ping batur kok wani karo Pangeran Pati. Aja sok ngempuke watu ngatoske banyu. Giri lusi jalma tan kena kene ro. Gusti iki paring kekuatan dhewe-dhewe. Are jajal piye? Hah? Ora mengko ki ana omong. Oh, areng apa kowe? Areng ngantemi aku? Iya. Yo. Nganti iso pecah sirahku meguru karo kowe 20 taun. Ora mung sembrono. Lho, iki tenan kok piye? Wis kaya ngene kok dikira ora tenanan. Asri iki. Yo. Walah, tak antem tenan. Oke, ora masalah. Ning kok bales lho. Perang iki ngene iki, rasane dadak kokian begijikan sing baku sapa sing ampuh. Ya kuwi sing isih urip sapa sing gletak kuwi sing kalah. Jarane aduh atos sing sirah. Nyok ge wis. Kuwi lah kendel tenan, kendel wae anake Semar. Yo yo yo. Ya ge yo. Nek pecah piye? Mengko tambale rasa kuwate. Nyok ge wis. Gon mburi wae piye nyok? Gon dodho wae nyok. Ha iki cah kendeli ngene iki ora kok mengalu halo babo tak antel pisan modar malah kewirangan ta kowe. Ha iya ha iya. Lho rasa kok kan jogetnya we. Ngene iki lho kendel tenan. Mun mburi kok ya. Oh, kowe ra wani ngene iki sing ngomong sapa? Aku cah kendel ya wadake nyo ayo.
Buri wae piye? Ya ayo. Lu kok meh gelis piye? Aku cepet aku. Ora tau suwe-suwe aku. Kaya aku iki lho nyalo, dimanke tenan, ge ngantem. Buri wae piye? Ya, kuwi tegese sak kendel tenan. Aku ya wani. Ya ayo. Buri wae piye? Ya ayo. Kaya aku iki lho nyalo. Ha iya nyalo. Oh isih. Hei, ada apa ayo? Buri apa ya? Nah, buri apa buri? Oh, ada kira. Bagaimana? Wedeh. Buras sana ya, mutar kenan. Yo, kesuen. Dijajal. Yo. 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 Masjar, we. Orang apa-apa. Orang apa-apa, tenan. Orang apa-apa, itu mau ya. Gue naik utak mau, wah. Aku is nanti utak. Oh. Mulai gue gagar utak, aku sudah di utak, tadi rasu gagar utak, santai aja dong. Pisan, ada. Ya, ya. Cak, sih kamu tenani, weh. Mang tenani, guys. Oh, biar, weh. Ayo. Lu, weh, sih. Orang rosok. Wah, ngece. Wah, setan rata tanan orang. Pindah, ganjil mah kena. Manut. Ya, ganjil kena. Pintar lu. Waduh, ini udah kebal sih dong aku. Resiko ya guys. Pecah sih namu ya. Biar. Wih, Laura popo. Ya, gentenan ya. Waduh. Mau berjanji ada orang gentenan. Corongan di perang orang gentenan. Atau seneng kok, weh, buat. Kene ku wis ngrasak kaya iki ya nganggo ngamper tidur. Lho. Ora basa karo aku, ora basa ya ben. Yo guys yo. Yo mati tenan iki lho. Aduh. Eh, tumu kula bapa ngakose buku pertiwi. Ayo guys. Kowe lu ngerti tangane Bagong mau kanggo ngantem sirah sapi wingane pecah dadi papat. Wah, cangkeme. Ku jenengane ngedonke mungsu ngono kowe. Kowe ngomong kok, ngomong ning aku dadi tratapan kok. Nek sigar tenan, ora aku sigar tak plestere. Ya ora kena omong, langsung bet ngono. Langsung des. Ya. Semerah. Oh, kowe ndonga barang. Wong iki arep tumindak apa-apa ki nganggo semerah. Ngono, Jawa kuwi. Ya. Ya wis, nyo. Dapat ya? Heeh. Kowe iki ngopo e? Ah, kowe iki setan. Ana wis ngampet ambegan ora sida. Apa ora ndak apa-apa kowe wis ngampet ambegan. Aku wis nerut ngono. Kaya wis piye ngono. Ya kene yo. Ben tak. Wah. Ora apa-apa. Rame iki, rame. Iso setengah loro iki ora apa-apa. Padha-padha ambue, padha-padha ambue. Eh, aku ping telu mau. Ora kepisan iki. Oh iya. Kene, eh ora dijaneng. Iki Pangeran Pati dijaneng, oh iya lali. Oh. Siap. Popo. Ayo terus ndi mau wonge. Wis buyer aku bisa. Mulai mumet bisa. Yo terakhir, yang ketiga. Yo. Ah, perang ini kira penal. Temonjo dimatke yo kecekel. Heeh. Ora sandadak gabrus-gabrus ngenteni tenaga. Iya. Yo siap, siap. Shadow. Dua, tiga. Wah popo, wah ramai ki. Yo terus ki. Waduh, ki nganggo leren si utut-utut si rasa. Oh perang kok nganggo utut-ututan barang. Nih rapa deh, nih aku jaluk. Wah, ragu wah kau yo rehe. Berasanya kau yang. Hut, jal. Kok saya rigi? Wis rusak otake. Ora wae sing waras kok nyo pisan. Pindu ya.
jauh tak antuk orang ngerasa kiblat lo gong ayah ayah ngelih ramu ni loro canggapnya yora loro hop mudar wis buyer ini ora apa-apa aku ora apa-apa ngene ora ayo ayo madem rono ngesoki aku ora sida kok telek meneh ya oi terakhir ya siap siap saya udah tata siap siap yakin yakin ayo nyambung nyawamu silek ke palu aspal Dir kaya mau gayeng kok nyenyet kok ngelekar padake kalah ayo ijatae kowe le sis matane le lek dengkulmu mlocot kuwi ngapunten kula kinten Bagong enak bali enak lho kleru wis ra ngerti kiblat anak Prabu Mandura kula sumanggaaken jalan syukur tani bau nih iblis anak walah tara polo kawan ini derajatin lo karek kalau bakal kau ngilas semaran otomanturo Prabu Bulatiwo kue nyebalik kemaran otomanturo Prabu Bulatiwo nolok karek orang balik tak gelandang negoro tatiyo bahasa ngono ndi nek mulih kong wis nek iki nek ora mulih adhe modar tenan iki adhe nek ora mulih modar tenan ngopo ngomong mulih sing maju ra Kurawa sing maju sapa sing maju Baladewa sing kiper iki ora bal-balan ya nyok iki perang kok sing kiper iki Prabu Baladewa maju gawa nenggala panas main jajaran sementara bawane blenat no, karena orang balik suka negara dua orang wati aja ngerangkat juga gelandang negara jeblok ketemu terus tangannya berarti tiba mak selonong abing gak ya weh murup baru tiba golek kode ora kok tangannya murup senter nenggolo enang engge oga alala nenggolo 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 kita pake gunung jubluk segera asan aku mau namanya gunung bola balik lo jugrok-jugrok ini ayo mbok kak ya diantar anak mau kau ras piro lo ayo aku yang ngerti kak ya asem tenan gue karpe dewe dah mundura atra jange dewe mani mbak gue weh sawu naik nekat ini rasra dirosa sopa gue mundura anak delik oh iya nek mati piye gong ora mati iki sing ngasta sing gawe urip kok mati urip ora saka Baladewa mati urip saka sing gawe kuasa sapa ngerti mbeng iki aku ngleleng metuke Baladewa tamane nenggala ora apa-apa nenggala ki ampuh ampuh orane pusaka iki gumantung sing gawe urip iki nek iki dienggo nek omong
goblok. Ora nyenani wong tuwa aku ra dong kok, dong kok. Wong ngerti ora, mulo nek tak ajak pengajian kesok melu. Wong ngerti ora critane Nabi Musa. Iki ora guyon iki Nabi Musa kae. Tongkate le ampuh mergo entuk firmaning Gusti Allah. Sabena ana ing Laut Merah. Nek nek ora diparingi firman, ora bakal tongkate kuwi ampuh. Mula kabeh iki apa-apa saka panguasane Gusti. Nek jan mati uripe manungsa saka panguasane Gusti. Nek kowe duwe pusaka ampuh, Gusti ngeparengake abar pusakamu. Ora ana dayane. Ngono kok takut. Ke belakang. Iya. Aku wis wedi nek kowe mati. Wis to. Rasa semelem, semelang kok semelem. Aku yakin ora apa-apa wis to. Ya wis, tak delok saka kadian ya gong nek kowe ana apa-apa aku tanggung jawab. Wis rasa kuwatir. Wonge arep nyebut karo sing gawe urip ora wis beres. Gusti nyuwun pangapunten menawi kula mriku dipun anggap leres. Tentu Gusti paring pengayoman lan paring napa niku jenenge? Reng aku diajari ndonga, Reng. Wong ini ora tau ndonga kok gayane ndonga paring ana pengayoman lan supados sak mangke kula saged menang anggenipun perang. Lan supados sak mangke kula saged menang anggenipun perang. Ngaten Gusti, dapalke. Nggih. Paring ana pengayoman Gusti, mugi-mugi kula saged unggul anggenipun perang. Lan saged damel wirang Prabu Baladewa. Mandi ucaping kula ra bagong ical wujuding bagong ana Baladewa.